laras manunggal. Gayenge tenanan. Ora etok-etokan. Kasengkuyung sone sing sangat luar biasa sekali. Letinge sing ora umum. Ora umum. Ditowabuhi leting so gebiar-gebiar gebiar tahun baru. Malih semangat ya. Malih semangat sing nyinden semangat, sing nabuh ya semangat, sing nonton ya semangat nanggap. Ya alhamdulillah ya, Nduk. Terima kasih banget. Sami-sami. Kita sampun dipinangkani saged pinarak sawetara. Kaya apa coba iki. Ana dia Mas. Pelokmu sepiro? Bisa. Lu jiro lu sepiro, Mas? Woso mawis tolak balak ing sengkala. Aja sang yai hang rakit tata sesaji. Kanggo srana den lira asung papujo. Hama minta nugraha saking Hyang Widi. Asung pratandha kawinan tuwa berkah basuki wana. Kang becik ketipe kang apa kaketara sesati rahayu laras manunggal tetep jaya. Mane sobo gong genep, Mas. Wilujeng dalu Kang Mas MC. Sugeng dalu Ingkang gagah prakoso. Terima kasih banget. Piye kabarmu sawetara? Alhamdulillah kula sae, panjenengan sae pawon. Alhamdulillah. Ya ora patek sae-sae banget ngono. Pokoke lebar poso ngene iki ora patek sae-sae banget nah ya ini. Nyapa? Bae barang-barang wis kadol lah ngene iki. Lah nyapa kok doli? Abah mah kuwi bocah cilik akeh ndak umum. Mbok sangoni. Ora, maksudku ki ya mek bocah cilik-cilik akeh. Wah, tak kira lek mok doli TV. Ora, aku adol-adol mergo ki nutup syariah mekar jumlah ngono-ngono kuwi kok ya tak. Nyapa to Mas jarimu bojomu ndek kok dol. Tak ijone beras. Yo alah nemen. Kayak ngono ta ya. Nggih, wilujeng dalu niki kagem sedaya para tamu undangan iki sowan dhateng griyane Bapak sinten Mas? Bapak Panjang adalah Ibu Sariah. Nggih, acaranipun menikahkan putra napa putrinipun? Putri Cahayu. Ora enek tulisane. Agak enek iki mau dekore wis dianu dienggo campur sari. Oh ngono. Mbak Lulu Juliana pikantuk Mas Mupit. Oh, nggih, niki didoakan pundi temantene? Sing mantene kae lho sing Tengajeng. Ya Allah, cantiknya. Mas Mopet sing ndi Mas Mopet? Mbak Lulu. Lha kaya pengendangnya Mayangkara original ngono Mas. Sopo? Ora maksudku. Niki setrim ngeh CTP nyebut merek nggone liyane. Ora muncul mek kaya ae dadane. Wong kaya iki ora promosi wong tembung mek kaya. Mek kaya ya ora apa-apa ya Mas. Iya. Nggih didoakan ya Mas. Ya dongakno Cahayu. Semoga niki Mbak Lulu dan Mas Mufid menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya Rabbal. Mugi-mugi enggal-enggal pikantuk putra-putri momongan ingkang saleh kalian saleha. Amin amin ya Rabbal. Sing saleh ya saleh tenan Mbak, aja kaya MC-ne. Kadungane blangkonan. Kopian diingi cetok aku ning perapatan cabe karaoke. Piye to? Lu nyanyar kono. Mas aja mbok ngono. Iki ora kaya ngono lek menyeblok ning kancane kok dadake. Ora to? Ora ya? Ora kuwi. Berarti nang karaoke apa untuk beras angel ya. Nggih niki kagem Bapak Ibu niki sudah ada request apa belum? Wis akeh. Request akeh. Request saka Mbah Jumat napa Mbah Jumat niki? Mbah Jumar. Mbah Jumar nyuwun lagu Anake sapa? Lah anake sapa Mas? Anake sinten Mbah Jumar? Mbah Jumar ya anake. Ora ngono, maksude lagu kuwi. Lagune anake sapa? Kowe malah tak sowedane sugih dadak kapok. Alhamdulillah amin ora tanggapan aku malah ra kesel. Heeh. Nyuwun anake sapa? Iki ono yang kedua. Iki ono atensi Cahayu. Napa? Atensine saka Bapak, angel men Bapak Sumari. Ta ya? Woro-woro to Mas? Iya, iki atensi duduk lagu woro-woro saka Bapak Sumari dalah Ibu Tumijah. Anggene arepe ya Amiwaha Siwi. Ing tanggal 11 rolas Condrane Apir warsane taun 2000 selawe ana ing dina Jemuah Pon Sabtu Wage. Ya, engko dianu neh diomongne neh kanggone para tamu undangan sing cedhek, sing dulur, sing kanca
nggone ngraketne silaturahmi Bapak Sumari badhe ngawontenaken gelar kekajatan ya. Sadurunge monggo tak purba apa lagune anake sapa kena kemo Pak Sumari ya nyuwun kemo apa Blitar Banyuwangi apa niku apa. Ha kuwi. Nggih, berhubung sama orangnya nyapa-nyapa. Ya. Tak jak duet. Apa ya? Yo sak karepku to Mas. Sama nek kene payu manut aku. Kowe toman ya. Tukang sane ganteng men to. Sapa? Sing ndi? Sing ndi? PSTG. Wah, aja kleru kaya aku mau lho. Apa? Aku kleru maca mau. Apa? Enggak tak baleni neh. Kleru tenan iki kuno nur ya. Wah sing awake gede-gede ya ngono kuwi. Aku yo mak penteleng ngono. Pasukan iya pasukan anu kuwi mau apa? Pasukan sound system. Heeh. Lagune apa? Berduet ya Mas ya. Ora to Mas. Enek to kerinduan nek dilanggamne lah. Lah bawane apa kerinduan? Jane Bapak Nono. Heeh. Kok yo enek. Bose guyang-guyu nyapa to ki? Alah duwite akeh yo ngono ya. Biasane kene kok cucu ngene iki kok guyang-guyu. Apa sing diguyu ora lucu. Lucu ra lucu kudu panggal guyu. Kok tak kaya. Duit Cahayu ya. Nggih, duit nggih Mas. Kanggone temanten. Nggih. Cemu Mas, udah Mas. Bedheki. Ora ngenyek men lho, wong panguli yen aku kangen kuwi. Aja mbok buka ning kene to. Waduh. Sing tak akeh ya iki ya toh. Sama dingin dalang aku ra mok jak. Kowe sampe kebagian safari Ramadan sing kepungkur iki ora tak jak mergone ya sambatan. Oh sambatan. Lah aku mok jak pas sambatan. Iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasa ngono banjur Kang Mas rungokno tangisku sombong ya beci eko ngelongo saka uripku pari basan rangge lintang ing ngakoso kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku pancen wong tuamu sepurane yen gawe lara hatimu aku wis mok cidrani dina iki dina sesuk aja mok cidrani Cidrani ya Mas. Oke tak sepuro dina iki lek dalan nyanyi kudu nek oh alah wadake karo laras manunggal campur sari Purnama Jaya Audio Profesional Sosimoten Diajeng dia Sekar Dawa Kang Mas Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku demi panjang cah liya apa rasa atimu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sesek ning jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe ora duwe aja selak hatimu marang kahananmu
tanging ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno tanging ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno wis dalamku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sekali lagi laras manggari Purnama saya audio profesional sound system atur sebandung goyang Mas Dedi goyang amblek jatuh aneh apa ora sekali lagi gajal tajana awas sekop sekop aduh pancen marakake terus arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas kupusen rasa tresnoku Mas Dimas sawerane pundi Mas apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe wis kabeh pasang rangge lintang ngakoso kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu terima kasih ya diajeng. Iya, berduet aku dengan Mas Dedi. Menggeh, terima kasih pan ya Magicom iki rada gedhe iki dadine ya rada ora patek kena Rada tadah. patek
Ada angin nih angel. Terima kasih ya diajeng dia ke Parang Nenggah Sawetara. Mas Dedi jangan lupa, Mas Dimas itu habis dari perantauan jadi harus diwajibkan untuk. Nanti merantau di Jepang, Korea, Thailand. Mulai ngomong-ngomong. Orang masuk lek merantau di Thailand wedi aku. Lah nyapa? Anu kok anune diketok terus ganti ngono. Seneng Biasanya motor wong ning ya, Thailand iki mesti ngono kayak operasi plastik ngono ndak ayu-ayu kok dadake. Sepurane ya Mas, sini delokane iki banci Thailand. Terima kasih diajeng dia. Satu tembang lagu pusing nelongso sampun dipinangkani ngaturake jeng jelu dumateng saking para rawuh ingkang kepareng lenggah sugeng pinak sugeng lenggah kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngerahapi dedaharan ingkang sampun sumadya ing sasana boga sinambi mirengke campur sarine laras manunggal ingkang ping dening Roko Mas Virga sesarengan kalian Purnama Audio Profesional Sound System nggih ngaturke pamundutan apa ki Nduk? Oh iya dinggo saka Bapak Dian Pian apa Dian iki? Bapak Piantono nyuwun lagune Roro Jonggrang karo Rondo Kempling. Nggih, engko dipinangkani, heeh. Diajeng Dinda cedhak marang kawan pun Kakang. Dijak ayo. Deduk. Kene Cahayu jajal cedhak kawan pun Kakang. Minangkane pamundhutaning saking Bapak Jumar. Nyuwun lagune anake sapa uga saka Bapak Sumari nyuwun lelagone Blitar Banyuwangi. Heeh. Deduk. Minangkane pambudaning sing sepuh. Ha iki mergo ya kahanane Bapak badhe nembang ya Mbak, anake sapa? Monggo. Ayo jajal mriki sepotone ca. Jajal kaya sepati rada kalem-kalem ae. Terus ya monggo Bapak Jumar kapuri saged jengkar saking sasana Pelanggan tumuju ing sasana Agung Pagelaran. Angregaken swasana ing dalu punika sesarengan kalipun keluarganipun Bapak Paijan Sagutra anggenipun Hami Moho Siwi Sri Pinanganten Saripit. Nggih. Tok. Nggih sugeng dalu Kang Mas Pram niki badhe mromosekaken ingkang kagungan depot wonten DLS kalian Buduwi niki. Nggih ugi piantunipun ugi rawuh. Mbah Sutres jurakan wedhus saking sine niki nggih wonten riki, Mbah Sailan nggih jurakan Mendo niki. Wah palah terbesare jurakan Mendo Mbah Sailan niki. Nggih ngoten nggih. Monggo Buduwi niki lek badhe nyawer saged. Ngoten. Lah sindene wayayu ora nyawer percuma Mbah Sutres, jurakan wedhus Mbah Sailan. Lah nggih. Lah niki sing tuwek mawon nyawer kok. Wani duet lho. Kang Mas Mantri ugi wonten niki. Nggih, sugeng dalu Bapak Jumar. Sugeng dalu. Nggih. Niki nyuwun gending anake sapa tapi nggih ngapunten niki wong pengdamelan tukang ngarit kali Mbah Sailan kali Mbah Sutres nika setengahing krepek niki. Oh nggih. Niki kula mboten hafal pripun? Mboten hafal kula. Anake sapa, Mas? Mbak Nur saged? Asline sing ajeng kula sawer niku Mbak Nur. Mbak Nur. Babone. Nggih, terus. Biasane kan ngoten niku kan sering foto kalih kula. Nggih, Mbak Nur niku. Lah nggih to, monggo. Lah niki biasane foto. Pundi to sing njaluk ditandangi. Tak tandangane wis. Nggih. Kalih kula to jenengan nyuwune. Nggih, mbanjang. Nyawer pinten? Kula wau Lek anggun namung 50 lho Pak, lek kula kalih atus. Semerep kula.
Kula? Nggih. Pripun? Modele pripun? Modele wonten mriki wau sajake rada goyang niku los. Lah. Tibane kok ngematne to. Halo. Cocok apa mboten? Beh, jan cocok mboten ukur niku. Waduh lah iki lho. Monggo, Mbak Dewi niki sawirane ngenten iki pun kula paringi dhisik, Mas Pram. Nggo. Wah niki DP-ne to? Nggih, mboten di DP benjing mboten dicak foto. Walah nggih. Badhe foto ping pinten oh, sak fotonan niku gangsal 1000 mawon lho lek kalih kula. Pun sepindah mawon. Oh, sepindah. Nggih. Roro Jonggrang sik apa nganu sik? Anake sapa? Anake sapa? Lah duka anake sapa? Anake sapa lho, Pak? Anake bapake karo mboke. Anake bapake karo mboke. Kotak amalmu ndi, Cah? Kotak amalmu ndi? Ya Allah kok cilik men wong piantun kene iki lho. Kabeh dermawan lho kok. Lah nggih. Niki Mbah Sutres dereng ngebruki Mbah Sailan. Ndah. Kang Mas Mantri dereng. Dalem sanes. Wah, nggih. Cici. Dalem. Oke. Kowe pameh lunga pawelingku aja nganti sembrono Ora. nang luar negeri dek kudu sing ati-ati anak bojo nang omah nganteni Ganggu nunggu nganteni balimu Tare wangi Ite waktu Kowe melang larani ati Orang gawa duit malah gawa bayi anak sapa aku isen yen di sawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa apa ora kelingan di jaman semono Omah gedhe iki wis arep robo Nyantur wis kalo nyawang saya gedhe rakate kowe mulih bayi oleh-oleh go masuk jane niki kula setengah wisin jane bisa Pripun? Kang Mas Mantri kula niki jane wisin jane lah niki Bu Wiwi nggih ngoten Sabar. Ayo kok. tak lilani kowe pamit lunga nang luar negeri kudu sing ati Hati-hati anak bojo nang omah ngatani Ganggu nunggu ngenteni balimu
iki wis arep rupa piyaku ranes kelo nyawana saya gede akate kowe mulai bayi oleh ora jograng ya ora jograng kok iki lah lah sampun sapa sing Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mungkal aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Batung kowe aja kumalu barang iki kanggo aku durung rampung Melopati Kang Mas Prabu Kumara kanggo sekon dapoke wono segara Tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe hati sedih Pandawasa Rara jonggrang manutosen pundhut garwa Joko Bandung aku terpikir pono ana sewengi kudu dadi iya jonggrang panduwunmu tak turuti beh Mas Den, dalem kok iso lemes aku ngrasane kakunge mangke lho nuwantangi aku lho. Panjen yo wis Kurang ngene sepuh. separo, kurang sak critane lho. Lah kok wis to. mok ngenek li Piye pisan to? ngono wis Bi, Pisan yo wis. Dijaluki anak sewu lho. alah kok Den. dene mbang lek ngengkel kaya yo Lah yo yo ngengkel bareng tak iyani wis aku yo Dek yo. Malah nyela aku Dek lho. lagi sak mene ngono wis balik neh ra betah pisan Lah iya, iya Teh. ora apa-apa ning gliak-gliak waton kecandak Iya. karena ya ora enek wong sepuh jelas-jelas generasi muda ini enggak bakal ngerti budaya Iya. iya toh sing miwiti panggah sing sepuh-sepuh sing Oke, nguri-nguri ya panggah sing sepuh-sepuh cah nom-nom lek nanggap mesti elektun tunggal Heeh. lha tenan pra lek wong sing ngendi lha sesuk Pak Sumari awan payu bengi campur Campur sari sari. tanggal 11 Alhamdulillah. sayangnya aku ra melu Lah ya padha berarti Padha. sapa campur sari. Campur sari ngendi Pak Sumari campur roke. Oh ya ra dadak woro-woro dhisik apa piye ngono ya toh? Terima kasih ya Diajeng Nur. Wis to. Anu, sapa Allah, mau kok urung mengene aja tok iki disangkas. piye toh? Anu, Pak Pawakilane Pak Sumari badhe nembang. Nggih. Oh nggih, monggo. Digawani nggih, Bu. Nggih, monggo. Lho, ganti bola. Kira-kira aku pas-pasan. Digawani. Cocok karo regane ndok ya, Kong. Donge seruh rasane ngenten Ibu duwe Lah, balik. lah ya. Jan, Kong, ya jenengan Allah. nyuwun versi napa? Didangdutke napa anu? Wah, didangdutne karepe kakunge aku ngerti. Dhewe pengen robo, Kong. Ya, niku sing kula jan cocok niki nggih. Din, sainganmu Din. Sainganmu kaya ngene lho, Din. Ya, Kong. Mingkar
amengkor wiwitaning mingkar amengkor kaya ngene iki lho delon cengkok ngidak tapi tenan ora iso turu engko teko ngomah ngipi-ngipi rasane nggih kula adus kramah benjing lingsem yen keh mutan lah piye ta aku karepe dimot piye maksude kawiwitan kang kawuri tresno tulus najan nenggo buk asmara jelar wis bledos udune nggih niki mboten plus niki wau lha napa kong kudune ning nong ning nong ning gong nggih niki kula protes no nggih oh nggih diwasuli malih piye to cacing cekatan tresno tulus najan nenggo buk asmara walah nggih lah lek niki baru cocok nggih kudune ngonten Mas Amit to Mas nggih benjing jenengan turune badhe adus keramas jenengan apa tasih saged ngaler tasik oh tasik to nggih monggo yo malah dadine selenco ayo kok teng mriko sosone kok tereng sabar aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kabak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara cadetan sajroning ati jatan luntur saya marakake aku kowe dadi garwa raga leren nang gubuk asmara ayo goyang kok yang boten kangen masalah iya
ditahan, jangan keluarkan. Catatan sajroning ati diatan luntur saya marake Suwi mentopi. aku kowe dadi garwa goleren nang gobok asmara matur nuwun jeng Nggih, matur sembah. Alah yo njaluk salim bareng adolan. Ampun, pun siram lho nggih niku ayo aja sok kulino kladuk wani kurang juga. Nyapa? Pak Jumar kuwi salah sijine kasepuan sing jaga pesisir pantai sini. Nggih, kowe aruh disotne buntet sembarangmu malah dadi gawe. Kok iso buntet le piye lek nganu kok iso? Yo maksude iki keringet buntet ora kok kowe iki aja sok anu maksude iki Pak Jumar iki termasuk salah sijine juru kuncine pantai sini. Lah iya ngerti aku. Lah iya maksude lek sampean disotne sampe rang nek anu susah lah. Alah kowe kuwi lho sing dibunteti kok dadak. Aku dene disesasi kok dadake rumangsaku kok. Matur sembah nuwun lho Kong, sampun sedekah. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh, diajeng wis 2 lagu. 3 to? Wong ora jumlang separo iki. Separo Walaupun ya tapi ya penganyanyi ya. Ya iya masalah. Kena Pak Jumar udah kereng to. Ngono ta. Aku njaluk dikendangi lungguh kono. Aku jan dibluwandreng ning karo Cacah. Ayo cepet. Ya, Jang, swanana ing Ponorogo iki lho dlandonge Ponorogo, tudeng tontak to blang tak yo. Gesel kaya apa? Aku Rene gosa kuwi pakurmatan agung. Ayo. Weh, Ma. Prasida. Bok, sopo swanana ing daleme. Wae. Ora usah. Lek kadung mlaku dikendangi sana. Kak. Ayo. Hap. Aku pegel karo komplong lho. Nyawa. Kowe madane aku karo barongan apa piye kok iso kok kendangi kaya ngono iki? Ora barongan kuwi iki dipadani jaranane iki lho. Dheke sing ngene-ngene lho, apa? Apa? Sing nyolani jaranan iki lho. Walah aku sing numpaki jarane kae to. Maksude ngono kuwi. Lah tak kira lek dipadakne karo barongan pegel aku Mas. Lah yo ora to. Lah wis macak cantik ngene. Ayu-ayune koyo ngene padane barongan lho. Rumangsa koyo anglone menyan malah kok. Ojo nakal ngono to, Plok. Iya. Enggak tak kasih lho. Kowe bener, kowe mau berjarak kowe joget iki kono mek ngene keren kelau rasane. Terima kasih Diajeng Nur Aziza. 2 tembang lagu sampun nggih dumateng wakilipun Bapak Sumari kawruh saged jengkar saking Sora Palenggahan tumut jenis Sasona Agung Pagelaran mewakili Bapak Sumari anggenipun nembang wonten ing pepanggonan. Monggo Bapak, yuk Cok jasa sepotona bapake kersane munggah nang pepanggonan. Deduk. Monggo Pak nggih. Hoyo. Hawa yao. Pripun? Oke, Pun. Oh, nggih. Lah wong mantene karepku ya bene dhisik ngoten nggih. Nggih. Sak lagu ya Mbak Manten, Mas Manten, sak lagu ya nggih. Monggo, Pak. Ben milih bapake. Jenengan milih sing pundi nyas penyanyi. Lah nggih, tak duet napa solo? Lah ini sing memone pundi sing jenengan sing pundi? Mbak Dinda, Mbak Hani, Mbak Diah. Lho mboten sembarang wonten mriki dagangan kok. Jenengan punya sing pundi? Sing pundi? Mbak Dinda. Sami mawon. Oh Mbak Dinda mriki. Yo, Blitar Banyuwangi Cahayu. Blitar Banyuwangi biasane ya apal. Nggih, matur suwun Bapak MC. Ayo Mas. Laras Manunggal lagi. Nggih, matur suwun Laras Manunggal. Ayo yo.
matur suwun Bapak Sumari ingkang kesakit gedhe Blitar Banyuwangi Bapak Sailan. Sumirat kuning sumunar Surya wanci sore ingat remil alkitab kaya-kaya kutapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi. Bapak Sumari. Ayo. Pundakku kowe sendek atis titis rasane bias hingga sadalan-dalan aku mung halus rambutmu. Monggo ditayungke Mas Sumar. Sumirat kuning sumunar Surya wanci sore ingat remil Blitar kaya-kaya ngontapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi. Pundakku kowe senden atis titis rasane bias ing sadalanan aku mung halus rambutmu. Matur suwun diajeng anggun. Monggo Bapak Ece sampun nggih. Matur suwun. Injis matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun sanget nggih. Wah, jan suarane jan jan nayuki. Suarane luar biasa sekali ya Mas ya. Tenan jalan suarane. Nggih, matur sembah. Mas Mopet karo Mbak Lulu, saiki wayahe jenengan minggah pepanggungan iki mau sing nyuwun Bapak anu mau
kapurin jenengan nyanyi ya Mbak. Oh iya, Apa kon pengantin nyanyi baru. oh. Jeng karo kene. Yuk Ayo, jajal Mbak. sepatono. Mbak Lulu karo Mas Mopet sembarang. Jaran jarande jaran teci jaranan jarande jaran teci sangkireng para mantri weho so oh oh Sugeng dalu rencang-rencang rewang-rewang sedaya sami nyengkuyung acara hari ini. Kula kalian Mas suami sekalian satu keluarga mengucapkan matur sembah nuwun sanget. Bahtera Mahligai Cinta. Mbak berdua bisa.
hancurkan cinta ini, takkan ku sia-siakan dirimu. Kau